sepedamu sekupi, ku kempos, bocor. Terus iki aku ngampil Pak Tario. Loh, iki sepeda Pak Tario. Sepeda api. Bocor. Tak dudukno sepeda Pak Tario. Ketok ah. Iki mang katene ana tamu dadi aku pesen gule. Ngono. Anggitku sepedae ora bocor. Langsung ae tak gawe ame mapak sila terusan cukup gule. Lah kok bocor ya selamat ta. Nek Pak Tario ana sepeda api iki. Sik tak dudui sepeda api. Tuh, sepeda api iki. Mbok sepeda apa aku gak ero. Wes iku wis metu rupane. Wis ana sing metu. Wis ana sing metu lho, durung. Kon tak omongi. Iki mah aku leren dibelajari carane nguripi. Ambek Pak Tario iku. Ya apa yuk? Kau wes lagi, kau wes anak semetu. Wes tak parah nane anak ini. Siki, wes tekan deh Pak Tario mana iki anakmu? Kan iku karo tala sepeda kempos. Pak Tario bingung iku. Bayu, mbokne Bayu. Iki mbokne Bayu. Lah, tanggane dhewe. Aku kok wani nyeleh sepeda barang ngono ya. Iya. Aku jan bengong iku mang teko omah aku sepeda tak otek kok wis kempos. Ya teko omah wis kempos. Terus lha iki engko lek gak ndang di Joko anake Bayu iki. Jare Bayu iki kanane ya ngondol ban teko kene. Ngondol ban teko kene ya Bayu. Bu iki ban iki tak gowo tok jare. Kontak iki ora kena dicoplok. Awas ya, awas sih, awas sih. Enggak kena dicoplok. Aku mang bengok ana ndek codo iku. Yo apa rek nyoplok arek iki purik njaluk apa le? Nduk. Nyuwun dulinan lho saiki purik le. Kok apal Mas iku mang nang Mbak Umi codo, Mbak Umi sate. Mereka nggih, sekaca nggih. Mbak Umi sate ndetane Pak Mul, tanggane panjenengan. Heeh. Iya. Angkane Mas iki ya apal. Wes mari iki. Iki Bayu sik panyetak apa-apa sae polahe sepeda iki. Pas iku. Wes mari saiki te pulang. Iki. Siku sik ditempel iku. Kok niku upaya lak roh alek sepeda iku kempos. Kok. Aku buwe kok iki mangkon tak mongi. Bengong pol. Kami ke bengkok ya. Ya Allah, Bayu itu gak bikin gua nih bingung ini. Cuma teko mawis sadang. Yo kok gule? Wes, heeh. Oh ya mari ki entani sepeda iku. Entani sepeda ditempel. Ya iya tak jak menisan iki engko. Yo asine iku ya. Kaya nanti nanti. Ya kok kae sapa? Sepeda sapa sing digawe? Heh. Terus aku dulinan. Terus sepeda sapa sing digawe? Kan aku tak dulinan. Terus sepeda sapa sing digawe? Terus sepeda sapa sing digawe?
Yo gak apa-apa ta. Saan kenapa? Kok ngono kok. Wis ah, wis ah. Wis ah. Lah, aduh piye. Halo.